Jumadi cingkring ngiring weduse menyang sapinggiring kali Muncar. Wedus cacah papat kuwi kandhek lakune nalika nemu suket kang ijo lan seger. Kabeh nuli nyenggut suket kasebut kanthi aring. Jumadi cingkring uga mandek. Cuthik cilik sing digawa disabet-sabetake banyu. Nom-noman 20 taun kuwi seneng weruh banyu nyiprat-nyiprat. Ing sabrang kali ana untuk kang metu saka jero banyu. Jumadi cingkring banjur nyabrang kali lan nyawang asale untuk. Pranyoto ana kewan saemper welut nembe nyoba ngecop. Sawise digatekake, pranyoto kewan kuwi dudu welut nanging anakan gating. Gating wujude kaya welut nanging gedhe. Yen ana tlatah Sulawesi diarani moa utawa welut gedhe. Bedane yen welut ora katon kupinge, yen gating kupinge katon cetha. Untune landhep duwe siung loro. Panganane bangsane kewan banyu sing cilik-cilik. Miturut kapitayan turun-temurun ing laladan desa Karanglor, Kecamatan Manyaran, Kabupaten Wonogiri, gating mono ingon-ingone lelembut sing bau reksa umbul naga. Umbul naga iku arane sumber kang dadi tuwe kali Muncar. Gating ing umbul naga tangkar tumangkar nganti tanpa wilangan cacahe. Mergo saka akehe nganti ana kang katut iline banyu kali Muncar tekan adoh, ora ana sing wani ganggu gawe marang gating. Kamangka yen disawang saka wujude, umpama digoreng ngono mesti empuk lan gurih, ora kalah karo daging lele lan kotes. Yen nganti ana sing wani ganggu gawe, ujaring kondo pawongan sing jarak mau bakal kelangan ingon-ingone. Ana cerita sabubare pemilu sepisanan. Ana sing nyekel gating lan digoreng. Esuke sapine cacah loro padha mati ora genah jalarane. Ana meneh kang ora sengaja gedhek anak gating, awe dikira welut. Dino candhake weduse wong sing gedhek anak gating kuwi mati ora genah sebabe. Miturut kapitayan, kuwi ateges sing bau reksa umbul naga njaluk ijol, awit ingon-ingone diganggu utawa dipateni. Jumadi cingkring awan kuwi kaya entuk dolanan anyar. Anak gating kuwi dicekel banjur diwadahi umplung tilas wadah cet. Kowe entuk apa, Jum? Pitakone Hari Petak, koncone Jumadi cingkring sing nembe ngarit ana papan kono. Welut, arep tak gawa mulih. Arep daingu ing blumbange Mbah Joyo. Wangsulane Jumadi cingkring ora ngomong bares. Lah welut kok diingu ana blumbang, ya genah ilang. Panyarwene Hari. Ah, ya wis ben ilang, ora apa-apa. Tembunge Jumadi cingkring sak kepenake. Sorene nalika mulai saka angon wedhus, Jumadi cingkring menggok menyang blumbange Mbah Joyo. Anakan gating banjur dicemplungake. Blumbang kang dingoni iwak mujair kuwi ambane 3 meter, dawane 6 meter. Banyune diilekake saka umbul naga. Wektu kuwi sumber banyu umbul naga isih gedhe lan bisa mili tekan desa. Kalen kang dienggo ngilekake dilalah ngliwati pekarangane Mbah Joyo. Mula Mbah Joyo gawe blumbang kanggo ngingu iwak mujair. Ngopo, Jum? Kok katone kowe mau nyemplungake barang menyang blumbangku? Pitakone Mbah Joyo kang kebenaran nembe arep makani iwak nganggo omah rayap. Nyemplungke welut, Mbah. Rambut napa-napa to? Ya ora apa-apa. Iki ya aneh. Welut kok diingu ana kene. Ya genah yen ilang. Kersane, Mbah, ilang nggih mboten apa-apa. Badhe makani ulam to? Iya. Iki mau entuk omah rayap ana kebon ngarep kae. Luwung kena kanggo pakani iwak.
Mbah Joyo nyawurake omah rayap menyang Blumbang. Iwak mujair kang podo nyabak saat nalika rebutan mangan omah rayap kang disawurake Mbah Joyo. Waktu lumaku, telung sasi sebanjure, jumati cingkring ingo-ingo ing Blumbange Mbah Joyo. Nom-noman kui mesem. Dheweke banjur mbacutake laku anggone bakal angon wedhus. Ing batine kondo, ingon-ingone wis gedhe lan wis wancine dipanen. Nanging pikirane rada ora kepenak karo Mbah Joyo, awit ora bloko kalamun sing diingu kui gateng. Jumadi cingkring mikir kepiye mengko carane nyekel gateng ing Blumbange Mbah Joyo kui. Sebab yen Mbah Joyo nganti ngonangi mesti disrengeni. Jumadi cingkring golek wektu sing prayoga. Nalika Mbah Joyo lagi menyang sawah, Jumadi cingkring nyelintut menyang Blumbang. Weduse dicancang ana patok karben ora lunga menyang ngendi-ngendi sasuwene ditinggal. Jumadi cingkring pancen prigel golek iwak, sedelo wae mujair cacah loro wis kecekel. Nanging sing baku dheweke bakal nyekel gateng kang nate dicemplungake ana Blumbang kui. Embuh kepiye carane, nyatane gateng sing gedene wis sak lengene wong diwasa kelakon lemes. Jumadi cingkring katon marem. Satemene gateng sing gedene sak mono kui durung pol. Awit ing umbul naga ana gateng sing gedene sak pupune wong diwasa. Jumadi cingkring mlayu muleh nggawa gateng lan iwak mujair loro sing gedene sak epek-epek. Tekan ngomah dicemplungake ember njur ditutupi tampah. Pamriye supaya iwak-iwak mau ora diungkap kucing kang celutak. Jumadi cingkring bali angon meneh menyang pinggir kali muncar. Ora kaya padatan. Sore kuwi Jumadi cingkring mulih rada gasi. Tekan ngomah, nglebokake wedhus menyang kandang, banjur enggal-enggal mbleh gateng lan iwak mujair cacah loro mau. Gateng ditengkel-tengkel dadi pirang-pirang. Daginge pancen putih kaya daging lele. Mujair loro amung diresiki sisike lan dibelek tengah. Sawise resik, daging gateng lan mujair ditus sedelo ana jero tompo nuli diseleh ing pogo sisih dhuwur. Jumadi cingkring kuatir kucinge kang aran cemplon ngonangi ambune amis ing pawon. Mula tompo cilik kuwi ditutupi kekep. Sir. Jumadi cingkring ngrasakake ujug-ujug awake merinding nanging ora digagas. Dheweke enggal gawe bumbu kanggo gateng lan mujair sing bakal digoreng. Bawang, tumbar, lan uyah wis diulek lembut, diwenehi banyu sethithik, diudak nganti rata. Gateng lan mujair diblonyoti bumbu kuwi, dienengake sedhela. Karo ngenteni bumbune rumesep, Jumadi cingkring cethik geni nganggo blarak. Geni wiwit murup. Wajan lemah diseleh dhuwur luwengan kang genine mulat-mulat. Tingak-tinguk goleki wadah ngoklentik, ketemu wadahe nanging isine kotong blong. Jumadi cingkring nuli goleki wadah jelantah. Sidone anggone goreng mung nganggo lenga jelantah. Bareng wis mateng, sego diwul dicampuri sego putih sethithik sing isih kemebul. Wah, marai kemecer. Jumadi cingkring mangan lintah-lintu, katon nikmat banget. Sawise wareg, banjur nglenggak banyu kendi. Unjal napas landung, ngrasakake nikmat kang tanpa upama. Jan marem tenan. Le, mengko bubar maghrib budhal ning ngene Pak Bayan yo. Ana tirakatan resik desa. Ujare simboke. Iya, Mbok. Ora mangan dhisik, Mbok. Lelene enak iki lho. Jumadi cingkring jarak simboke. Wis kono entekno dhewe. Lah hari petak apa ora mbok bagi? Ah, rasa dikandani mengko ra ya mara rene dhewe. Wong irunge rak padha karo irunge cemplon kucingmu to, Mbok. Simboke Jumadi cingkring pancen salawase ora nate mangan daging apa-apa wae.
nanging rogone malah waras, ora lemu, nanging katon kiyeng, resik lan ora nate masuk angin. Sing disenengi amung mangan gudangan utawa pecel. Ora suwe saka anggone guneman karo simboke, Hari Petak mecungul ana lawang pawon. Enggal wae golek piring lan wiwit mangan sego diwul, daging lele, lalap timun lan sambel terasi mentah. Hari Petak uga katon banget ngrasakake enak. Nuju waya sore, kekarone padha mangkat tirakatan bareng. Nembe wae tekan protelon ngarepe Pak Suminto, cuma dicingkring krasa wetenge kaya disuduki. Lorone wiwit merambat munggah. Cuma dicingkring ora nerusake lakune, jare arep mulih wae. Awake krasa ora kepenak. Hari Petak dhewe mbacutake laku. Nanging lagi manyuk latare Pak Bayan, wetenge uga krasa lara. Hari Petak urung tirakatan, dheweke enggal-enggal bali mulih. Kocapo tekan ngomah cuma dicingkring gulung komeng, ngrasakake wetenge sing lara banget. Cangkeme uga ngomyang ora genah tembunge. Sing rada nguwatirake, nalika wis lerem anggone gulung komeng, cuma dicingkring nyongkoti ilate dhewe. Simboke bingung lan bengok-bengok njaluk tulung. Wanita tuwa kuwi mengkiri, weruh cangkeme cuma dicingkring gudras getih karo melet-melet ngilani. Ana saweneh tangga kang banjur mlayu golek Mbah Somo Blangko. Wong tuwa kang dianggep pono utawa duwe kaluwihan batin. Piyai sepuh gedhe dhuwur sing tansah nganggo destar batik kuwi mara nyedhaki cuma dicingkring. Sirai cuma dicingkring dicekel kenceng. Mbah Somo Blangko umak-umik ngerapal mantra. Sanalika cuma dicingkring lemes. Iki minangka sasmita ya, aja padha seneng ganggu gawe darbe elian. Umpama kepingin samu barang, luwe becik kondo waloko. Yen nembung jaluk, lak mesti bakal diwenehi. Tembunge Mbah Somo Blangko kanthi samudana. Wong tuwa kuwi satemene ngerti, kalamun cuma dicingkring wis mangan gateng. Mbah Somo Blangko uga diundang menyang omahe Hari Petak, lan Hari Petak uga kasil dileremake anggone nyokoti ilat. Kanoman kuwi uga banjur lemes lan turu.